ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون سأكبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد سأكمل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجو baluni jinan al khuludi wa minggal masjid salu ala nabi Muhammad pegang duene dewek-dewek mika-mika ya dhaibah ya dhaibah ya dawal ya nais jagane wal hawa nadana wal hawa nadana wal hawa nadana ya taibah ya taibah ya dawal ya nais jagane سدار المواهب يا ترى هل أرى لحاجب عندكم أفضل الغلمان أفضل الغلمان أفضل الغلمان يا طيبة يا طيبة babal jannatain jaduko sahibul quran sahibul quran sahibul quran ya taiba ya taiba ya dawal ya والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا يا رسول الله سلام عليك الله يا رفيع شان درجي عن بدي يجي رد العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك الله الله
من حمائم مسنون sungguh ngendi ana anak wani karo wong tuwa yen nganti ana sewu seje sing wani nganti ana anak lali karo wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali swarga ning dunya ana restune wong tuwa anak kang tuhu suci gedhe kancarane swarga ning dunya ana restune wong tuwa anak kang tuhu suci gedhe kancarane nek Mas Gustianto dari sekarang wis wani karo wong tua nek Mbak Sri Wahyuningsi dari sekarang wis wani gentak wong tua besok Mbak Sri Mas Gustianto aja kaget nek putrane jenengan wani gentak jenengan yang namanya anak tidak jauh dari perilaku orang tua yang namanya buah tidak jauh jatuh dari pohonnya. Kenapa? Yang bunek dipangan codot digawa lungado. Gena bangge. Mulane, nek sekarang Mas Gustianto api karo Bapak Sukarti, api karo Bapak Suheri, Mbak Wahyu, Mbak Sri Wahyu Ningsi, api karo Bu Katiem, api karo Ibu Satem, insya Allah besok putro putra njenengan Mbak Sri Mas Gustianto, yuk api karo panjenengan berdua. Alhamdulillah. Anak-anak wani karo wong tua rasa duado mengko anake bocah mau sing arep manene wong tuane dewek. Tapi nek seorang anak, seorang anak, seorang mantu api karo wong tua, api karo mertua besuk putune mbae ya kuwi anake penganten mau ya api karo wong tua sak klorone. Dadi wong kuwi mung bis napa nandur-nandur mesti bakale ya mbu nek nebas jajal dibikinkan lagu untuk memotivasi adik-adik kita di Binangun di Dusun Sidhamulya Kecamatan Bantarsari Cilacap Pak Lurah dan seluruh masyarakat insya Allah barokah Allahumma monggo lagune untuk menyemangati hadro adik-adik kita kakang-kakang kita mbak-mbak kita masyarakat Binangun Sidhamulya. Oh,
Bapak Zuheri, Ibu Satem, Bapak Soekarno, Ibu Kati. Aduh Romo Ibu, ngapura nenekku yen ono salah lan luput ko. Tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasane ngadodo. Awan wengi ora lali tanah sanda tumong memuji marang kang kuwasa. Mugi enggal eto maring pangapura repayem tentrem uga kang dimulya. Nganti ana anak wani karo wong tuwa, yen nganti ana sing siji sing wani. Nganti ana anak lali karo wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing lali. Swarga ning dunya ana restune wong tuwa, anak kang tuwa suci gedhe ganjarane. Swarga ning dunya ana restune wong tuwa, kang tuhu suci gede ganjarane. Sallu ala Nabi Muhammad. Mbak Sri, Mas Gustianto, dalam Al-Quran tadi dingendikani hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ku cari-cari teman hidup yang sejati sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Ku cari-cari teman hidup yang sejati sampai sekarang belum suka ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Wong lanang kudu gelem priyatin ndonga di malam hari. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ndonga di malam hari insyaallah rata-rata ndonga kula panjenengan luwih cepet kabul dijabah karo Gusti Allah. Allahumma dongane Mas Gustianto nyuwun karo Allah, Mbak Sri Wahyuningsih sing diminta hasilnya sekarang. Apa priyatine? Di dalam doa malamku, Mas Gustianto, Mas Anto selalu memohon semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku. Soal miskin atau kaya bagiku tiada problema, yang penting dia setia, beriman serta bertakwa. Hasilnya sekarang hari ini, kini Mas Anto dapati seorang teman sejati. Dia cantik
luhur budi putrine Bapak Suheri. Alhamdulillah. Barang wis ketemu jodoh alhamdulillah, pada sering menyayangi pendina karo masa karo tembang tetembangan. Ya Allah, bar subuh Mbak Sri masak, Mbak Sri Bayuni masak kae lagi rajang-rajang berambang bawang lombok uyak kae Kang Buri dikekep. Lagi masak apa, Dek? Wah. Jomblo harap diam. Ya. Belum disemangatin ayam. Barang wis dadi bojone, masak. Mas Gusdan tuh tukang kamar, cekel tangane lagi nyekel peso kae, cek. Lagi ngapa, Dek? Masak mana? Apa beda dari cinta revenyong kelalen? Bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Jari Mbak Sri kalau masak, makasih. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Mas, sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rosokku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintaku, dan menjadi bidadari cintaku. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Al-qalbu muntayam bi dhahan Nabi wa sallallahu wa sallam ala dhahan Nabi. Ya Nabi, Nabi lal Nabi lal Habibi wala ta'duluni fa'adani haram wala ta'duluni fa'adani haram da'uni da'uni unaji habibi Hammam
wa kut an sujudi turus al gharam wa kut an sujudi turus al ya ayyuhan nabi walakau kabunduri ya ayyuhan nabi walakau kabunduri anta imamul haq rasul qaduhal anta imamul haq rasul qaduhal As'aduna fid dunya bawzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra sa'aduna fid dunya Fatimah az-Zahra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra التفيت على الحسن العبقى فلو أردو تدوى وعدنقى حسن يا رب لنا الخلقى ظاهره فلا يحوي نزقى التفيت على الحسن العبقى ظاهره فلا يحين الزقام صلوا على النبي محمد يا ربي وجد keluarga samawat setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri salehah perhiasan terindah wong penganten anyar sing penganten bodoh lah cakala ninine kakine pada-pada membangun kasih sayang ni apa ki terlalu mahal wow harus ku bayar kecuranganmu dengan air mata dengan air mata jare ini lah kakinya lenceh membangun romantis harmonis
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون سأكبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجع إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد سأكمل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجو baluni jinan al khuludi wa minkal mazid sallu ala nabi muhammad pegang duene dewek-dewek mika-mika يا ضيباح يا ضيباح يا دول حيا نايس جالي والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا يا ضيباح يا ضيباح سدار المواهب يا ترى هل أرى لحاجب عندكم أفضل الغلمان أفضل الغلمان أفضل الغلمان يا طيبة يا طيبة حيانا عيش جناليك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا شباب الجنتين جدكم صاحب القرآن صاحب القرآن صاحب القرآن يا طيبة يا طيبة يا دوا العيال والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا يا رسول الله سلام عليك الله يا رفيع شان الدرج عن بدي جير الدال على مين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك الله الله يا رفيع
حفتيك يا رتان صلصالٍ من حمائم مسنون. Sungguh ngendi ana anak wani karo wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani lali karo wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali swarga ning dunya ana restune wong tuwa anak kang tuhu suci gedhe kancarane gede ganjarane nek Mas Gustianto dari sekarang wis wani karo wong tua, nek Mbak Sri Wahyuningsih dari sekarang wis wani gentak wong tua, besok Mbak Sri Mas Gustianto aja kaget nek putrane jenengan wani gentak jenengan. Yang namanya anak tidak jauh dari perilaku orang tua. Yang namanya buah tidak jauh jatuh dari pohonnya. Kenapa? Yang bonek dipangan cokot digawa lungado. Kenapa nggih? Mulane nek sekarang Mas Gustianto api karo Bapak Sukarti, api karo Bapak Suheri, Mbak Wahyu, Mbak Sri Wahyu Ningsi, api karo Bu Katiem, api karo Ibu Satem, insya Allah besok putra putra njenengan Mbak Sri Mas Gustianto yo api karo panjenengan berdua. Alhamdulillah anak-anak wani karo wong tua rosa duato mengko anake bocah mau singer manene wong tuane dewek. Tapi nek seorang mantu api karo wong tua api karo mertua besok putu nembahe ya kuwi anake penganten mau ya api karo wong tua sak klorone. Dadi wong kuwi mung bis napa nandur mesti bakale ya mbu nek nebas. Jajal dibikinkan lagu untuk memotivasi adik-adik kita di Binangun di Dusun Sidhamulya Kecamatan Bantarsari Cilacap, Pak Lurah dan seluruh masyarakat insyaallah barokah. Allahumma monggo lagune untuk menyemangati grup hadro adik-adik kita, kakang-kakang kita, bapak kita, masyarakat Binangun Sidhamulya. Oh,
Bapak Zuhairi, Ibu Satem, Bapak Sukarti, Ibu Kati. Aduh Romo Ibu, ngapuran nengku yen ono salah lan luput ko. Mak rumang sani aku duweni dosa nganti saiki isih krasane ngadodo. Awan wengi ora lali tanan sandet tuma memuji marang kang kuwasa. Mugi enggal eto maring pangapura repayem tentrem uga kang dimulya. Nganti ana anak wani karo wong tuwa, yen nganti ana sing siji sing wani. Nganti ana anak lali karo wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing lali. Sawarganing dunya ana restune wong tuwa, anak kang tuwa suci gedhe ganjarane. Sawarganing dunya ana restune wong tuwa, kang tuhu suci gede ganjarane. Sallu ala Nabi Muhammad. Mbak Sri, Mas Gustianto, dalam Al-Quran tadi dingendikani hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ku cari-cari teman hidup yang sejati sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Ku cari-cari teman hidup yang sejati sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Wong lanang kudu gelem priatin dungo di malam hari. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka aza ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Dungo di malam hari insyaallah rata-rata dungo kula panjenengan lebih cepet kabul dijabah karo Gusti Allah. Allahumma dongane Mas Gusti Anto nyuwun karo Allah, Mbak Sri Wahyuningsih sing diminta hasilnya sekarang. Apa priyatine? Di dalam doa malamku, Mas Gusti Anto, Mas Anto selalu memohon semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku. Soal miskin atau kaya bagiku tiada problema, yang penting dia setia, beriman serta bertakwa. Hasilnya sekarang, hari ini. Kini Mas Anto dapati seorang teman sejati, dia cantik luhur budi
Budi putrine Bapak Suheri. Alhamdulillah. Barang wis ketemu jodoh alhamdulillah, pada sering menyayangi pendina karo masa karo tembang tetembangan. Ya Allah, bar subuh Mbak Sri masak, Mbak Sri Wayuni mangs masak kae lagi rajang-rajang berambang bawang lombok kuya kae Kang Buri di kekep. Lagi masak apa, Dek? Wah. Jomblo harap diam. Ya. Belum disemangatin ayam. Barang wis dadi bojone, yo masak. Mas Gustian tuh tukang kamar, cekel tangane lagi nyekel peso kae, cek. Lagi ngapa, Dek? Masak mana sih? Apa beda dari cinta refe nyong kelale? Bersyukur kepada Allah ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Cari pasir kalau masak, makasih. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Mas, sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tolak rosokku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintaku, dan menjadi bidadari cintaku. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Al-qalbu muntayam bi dhahan Nabi wa sallallahu wa sallam ala dhahan Nabi. Ya Nabi, Nabi lal Nabi lal Habibi wala ta'duluni fa'adani haram wala ta'duluni fa'adani haram da'uni da'uni unaji habibi حمام و
wakut an sujudi turus al gharam wakut an sujudi turus al ya ayyuhan nabi walakau kabunduri ya ayyuhan nabi walakau kabunduri anta imamul haq rasulatuhal anta imamul haq rasulatuhal As'aduna fid dunya bawzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra sa'aduna fid dunya Fatimah az-Zahra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra At-tafayt ala al-husni al-abqa Falawaradu tatawa wa'adanaqa Hasina ya Rabbu lana al-khuluqa Bahirahu fala ihwina zaqa At-tafayt ala al-husni al-abqa طهيره فلا يحين الزقاق صلوا على النبي محمد يا ربي وجد كلارك السماوات setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha perhiasan terindah wong penganten anyar sing penganten bodoh lah cakala ninine kakine pada-pada membangun kasih sayang ni apa ki terlalu mahal wow harus ku bayar kecuranganmu dengan air mata dengan air mata cari ini lah kakinya lenje membangun romantis harmonis